Salam Patunggilan. Pancaran air hidup dinten Sloso, 27 Februari, 2021. Wawasan kita saking Ibrani 11 ayat 1 dumugi 3, kalajengaken ayat 13 dumugi 19. Semoga kita netunggu. Allah Rama kawula ingkang Maha Kuwasa, Gusti ingkang kalu sembah lan kalu bekteni wonten ing Gusti Yesus Kristus. Ngaturaken panuwun lan sasukur bilih paduka tansah nunggil kesang kawula. Duh Gusti, dinten menika kalau badhe maos mirengaken saha ngraosaken pangandika paduka, saestu kalau nyuwun pepadhangipun manah. Wonten ing Gusti Yesus Kristus kalu sumadyo mirengaken. Amin. Nas ingkang kita raosaken wonten menika saking Ibrani 11 ayat 13 ingkang mekaten. Sarta padha ngaken menawa dadi wong manca sarta wong meneneka ana ing bumi iki. Jejer raosan kita gegondelan ing pracaya. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti. Wonten salah setunggaling sedherek ingkang nembe operasi kanker. Operasi menika mboten saged tuntas. Senaosa mekaten sedherek menika tetap saos syukur dumateng Gusti Allah. Piyambakipun nggadahi pemanggih. Iman menika sanes perkawis ingkang dipun angen-angen lan dipun gayuh miturut kakiyatanipun manungsa. Ananging iman menika gegayutan kalian pangrimatan soho pitulunganipun Gusti. Ingkang kedah kababar miturut margi soho karsanipun Gusti Allah piyambak. Pramila nalika lelampahan operasi kanker menika mboten saged tuntas. Sederek menika mboten dumawah wonten ing raos kuciwa ingkang lebet. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti. Juru tulis serat Ibrani nedahaken dumateng kita sedaya kados pundi para tokoh iman menika nglampahi kesang ingkang saestu kegondelan ing pracaya. Juru tulis serat Ibrani menika nggambaraken kesangipun para pitados menika sami kados dene tiyang neneka ing dunyo menika. Para pitados sampun salin kawarganipun. Sanes warga dunyo ananging minangka tiyang neneka ingkang ngamboro ing satengah-tengahing dunyo menika. Awit pangajeng-ajeng tiyang ngamboro menika saketo enggal-enggal wangsul ing negeri asalipun. Nggih menika swarga mulya ingkang kaprastiaken dening Gusti Allah piyambak. Para pitados ingkang tetes lodo iman menika dereng tamtu nampi menapa ingkang sampun kaprastiaken dening Allah nalika ing donya menika. Ananging sedaya menika mboten netesaken gelo kuciwaning manah para pitados. Para pitados menika tansah gadah raos kangen ingkang ageng tumraping tanah utah rah ingkang kacawisaken lan kaprastiaken dening Gusti Allah. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti. Wonten ing mangsa Prapaskah menika, kita sami kaajak gegilut bilih estu lelampahan kita ing dunya menika kados dene tiyang neneka ingkang ngamboro. Saestu kita mboten badhe rumaos gelo lan kuciwa ing kapitadosan kita. Bilih kita tasih ngraosaken gelo lan kuciwa awit saking salir prihatin ingkang kita tempuh, kita perlu niti periksa diri kita. Punapa ingkang kita gondeli menika pracaya dumateng prastianipun Gusti Sang Kristus? Punapa gondelan tumrap pepinginan lan pangajeng-ajeng kamanungsan kita? Mugi kita tansah kegondelan ing pracaya tumraping prastianipun Gusti. Amin. Sumangga kita sami netunggu. Pinujiyo Allah Rama kawula maturaken panuwun lan sasukur dhumateng Gusti. Bilih dawuh pangandika paduka menika dados kegiatan kangge lampah kesang kawula. Saestu Gusti ing satengahing kesang kawula ing alam donya menika, kawula tansah setya lan ugi kegondelan ing pracaya kawula tumraping sedaya prasetyan paduka. Pramila sawetah kesang kawula menika
namung kau pasrahaken wonten asto paduka. Wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus, kawula sami netunggu. Amin. Kepercayaan tan bedi ngegelake. Terima kasih telah menonton, jangan lupa like, komen, dan subscribe.